Cuk, motor remuk, obat dandang, motor celeng, ya popeh. Ye, cara motor iki. Ah, tak rosok nih sesuk. Wah. Ye, iki dol ora jadi. Ayo ora kenek. Peh. Dolai. Nyanyi pas. Dolai pae 500 nyanyi untuk ini. Rosok ning kono. Nek. Panjingan. Nah, blok kayak ngepung-ngepung ngeper ya. Peh. Tunjuknya ada. Matamu motorku amoh lho. Malah hati-hati lho. Kowe rupamu koyo nguri nyapo lho. Gini yo. Cangkri. Hah? Ditanya cangkri. Waduh yo raimu. Celengan kabel. Cangkri. Sik, andegani motorku sik. Repot to rupamu koyo Ada mau motor ngingkeng arahnya. Konyak untuk cangkemmu lho engko. Engko sik. Ora ngerti wong repot to. Katen, cuk. Tak petel cangkemmu lho engko pas ngomong. Sik, anten. Dungkas. Motor diandani ra kenek celengan kadal sambat dino sambat. Urip mek sambat teh. Kendiat kono ning sorwet biayem karuan. Katen. Oh. Lan. Halo. Aku jatuh sangkli. Linggo kono, cuk. Kono. Kono jero. Tadi tuh. Aku jatuh sangkli. Sangkleng. Ora lho sik kok aku. Kuwi mang rupamu koyo barongan kuwi tas barong nang ngendi? Cuk karo sangkleng. Ki nyapo? Ora roh, tak ngenekne to mau ki. Wong dhek kurungan. Ge tak ece wong ge kurungan goblok wagah ngono ra iso malah dianu ngenekne iki jotos sih karo sangkleng. Kuwi cangkemmu merot iku aplon berarti, Mang. Oh, kalau teruat ngono atuh lolo iki lho. Parane piye? Ya yo warane mau rene mak katakan ngewangi rono. Sik. Aku pengen berat karo aujane. Yang kowe tunggu cuk rupamu. Kadal iki. Mate guyu lara lho, Cuk. Nyatun yo. Iki mau didol ning pasar baru Ora kae tak dol, saiki ya krono-krono yo. Engko sik lho, to. Lara, Cuk, nduk. To tenange, manut aku penak-penak. Tenange, ora usah bingung. Kae atune tandang gawe ngono, tandang gawe apa tau godak. Lho kaya kae ngene lho. Piye? Wong biting kaya tincepne ra tincep-cepne, malah tincepne ning lemah telah apa dadang gatel Ya ngono. untunge ra tincep ning matamu pisan. Kae tandang gawe ra iso kaya kowe lho, obah sambat. Mek jengkang-jengking dingi njaluk motor sapine bapake didol yo nan. Wes ngadol doang. Padha karo kowe. Wes dol opo? Aku kok tulungi gatel. Kowe yo mek ngenangi ngene gayamu kowe. Kur biasa tandang gawe ra gelem. Ge sokonane bosku ya pecat 5 sasi ora dibayar gatel. Ge jatase sangkleng entuk. Parani ae saiki, Jo. Endi yo menusane? Yo,
kelakone liwuh-liwuh Sanglengku. Kowe dhewe sik, ndek ning kene. Ku ben roh kelakone Sanglengku tak ecene ning ngono bocahe. Kowe dhewe ongkol aku sing ngece. Aku paranonongku. Depis ning kene sik. Oh. Oke. Ben ngerti kelakone Sangleng. Oke. Kaya wong rada sret ngene kowe. Ket biyen kae wis ngono kae. Tak ada gawe ora godak ket rae. Yo rono. Kok panggah kaya ngono ae kowe. Ya adane kurungan kaya ngono ora wis ket mau. Nyapone. Sik kurang apa piye lek ku brenjolne raimu iki? Kurang apa piye? Tambahin apa piye? Monggo. Wah, suwi ae. Oke. Kebel lah wisan karuan jotosanmu wisan. Oh, terah idam. Cuk bocah ki. Kudang cuk. Ampun. Rasa kita itu nyidam apa nek cangkemmu njaluk di pupuk ngene. Cuk kowe. Rasa kemlinti dadi bocah. Ampun. Oh, gitu omongan engkres. Terah patep keranjingane celengan kadal loro e. Tuwek-tuwek wae. Glutane jane areke bradok ngopo tandang gereng pedhus mek glutane. Kuwi jane nyapa to, Gleng? Oh alah. Iki lho dandani anu iki rada anu bocor, gopok bocor iki lek anu. Lek anu lek pas udan gopok bocor. Aja mah glutan ya tuwek. Ora sapa lho bocah bagus koyo ngene koyo as. Bocah bagus. Kowe kowe aja paham lho iki yonan lek diomongi. Iya. Pasti ora ndek kuping ora asu. Duwe. Ndang anu no, salaman apian ngono. Ndang kleng. Wis ben marem ngono bocah iki. Ini, yo ngene. Oh, ngono. Wis yo. Ngalih repot ngurusi ngene-ngene iki obah wong ngene. Repot tau yo. Ngali yo. Wis oh. Iya, aku iki dandani iki tak terus. Tenan lho kuwi. Heeh, tak dandani iki aku. Tak dandani iki. Pirang-pirang dina udan angin, omahe meh ambruk. Gatal. Yo wis ngalih aku. Repot. Penting, Cing. Ora enak sampeyan aman. Iki kok ge apa kuwi? Iki to. Kok ge apa kuwi? Nggih ngatur cangkemmu ben ra kaken cangkem sing nglogok cangkemmu. Plat. Nyatu antara celeng cah loro. Tuwek tuh ora krek diatur. Ora lho. Wis ku bantu ame glutane. Wis gluto kono karuan awak gloke kono glutan kono. Wis rokokane kene aku glutan lho. Rasa kaken cangkem. Glutan ngono, glutan karuan. Plat kocrok kok plat. Plat kocrok bae. Umpah. Gatel malah tinggal ada plat. Woi. Kapok wis saiki rasakno ya karek delok. Sopo sing menang? Tuwek kok ngono iki. Wis jujur. Mulai. Ogah. Woi. Ogah. Angel diatur. Angel. Bocah tandang gawe. Enek wong tandang gawe mek rusuh-rusuh rasakno bongkor rambu kowe. Ngono ngejak gelutan. Ora nek apa-apane. Entek sak langsung kowe.